di usaha. Mas Bono ini di usaha. Siji usaha apa gitu. Ping pitu jenenge apa usahane. Ayo sing roh 50.000. Aku Pak Mo. Apa? Aku. Cita. Aku. Yo. Ini aku. Oh, tak nanya ke Pak Musa. Aku sing Kadek siji ayo. Lek ora kadek. Jenenge usahane apa? Usahane apa ayo? Udine jenenge apa? Ude iki YouTuber. Kira lho. Saya apa jenenge? Sari Laut. Ude Sari Rahat. Bener Mas Bono. YouTuber hadiah bayar ngono. Apa tahu tamise iku mana? Ya. Ude Sari Laut jenenge sing nang YouTuber. Ude Sari Laut. Dodol apa? Dodol kacang riciki lho. Dodol apa? Dodol apa? Ikan segar. Ya bener ya. Ikan segar, ikan laut, Mas. Hadiahe. Mas Bono, hadiahe. Sing bener bae. Ngene kok modele ikan iki sugih. Takkan buka kopi. Kalau Mas Bono sepenang iki, bae iki. Iya delok jaranan yo golek rezeki. Nggih. Perang belum kene dhewe lho. Matur suwun Mas Bono. Lho. Jangan bukan. Matur suwun. Cuk dan cuk. Bukan tok, bukan wirawi tok. Seiji udah hadiahe. Apa? Pertanyaannya apa? Mati corona to. Iki bisa tinggal TV ya. Nama TikTok. Jenenge wis ora iso. Kulo kudu penonton. Sing ro TikToke Mas Bono. Iki apa to jenenge? Sari Laut Trenggale. Oh, jadi dijawab lho. Ini TikToknya Bono jenenge apa? Dijawab Sari Laut Trenggale, bisa jawab apa, Bu? Apa? Sari Laut Trenggale bener ora? Apa? Kleru, Sari Laut Trenggale. Itu apa jawabannya? Batu negara itu. Apa jawabannya? Apa sih Mas? Oh iya. Ya wis. Sopo sih Bro? Apa? Aku liwat Trenggale. Betul. Ya betul. Baru sadar nonton bisa tahu. Oke, Mas Bono, nyuwun gedeng napa lagu napa? Kula cinta sing bisa mati. Ya, sudah mati Mbak Silvi. Masih tahu Mbak Silvi harus nyanyi. Ya masa harus buru saya. Cinta sing bisa mati Mas. Pak Mudun saking Mas Bono, Ude Sari Pasar Sore. Saya pengen cumi-cumi seger, 5 toko seger.